Karepe sampean iki piye? Kowe takon ngono aku terus jawab piye? Kamangka ana buamu iki, Kang. Yo. Bocah-bocahmu. Iki kongkonane kowe. Lho kok kon jawab piye? Aku yo kowe. Kongkon kowe kabeh. Yo. Ning aku isih diperintah wong nek. Isih ana sing perintah. Lho. Banjur sing perintah sapa, Kang? Lho. Jejengkote Gunung Pati Ayam iki sapa? Dak Kakang Srenggala. Lho. Aku dhewe iki ora ngerti karepe. Terus karepe kepiye? Lagi krungu seneng Srenggala, golek priya. Wong-wong kae umure do ngadeg ya ora? Lah iya kok saben dina kon olah bela raga kaya prajurit ae. Lah nek prajurit entuk bayaran. Lah iki bayaran. Gento ae kok saben dina kok olah bela raga. Wis ora percaya. Krungu sithik-sithik iki. Iya. Jarene iki kowe jarah rayah bandane wong-wong desa kae iki wis kentekan. Ya, saben bengi kok bobol. Ya, sisan gawe nek duwe bejo ya bejo bengi iki. Karepe sampean mlebu ning kutha Pati. Sampeyan arep setor nyawa. Setor nyawa. Lho. Sebok kartu setor nyawa iki. Lho kok ora iku piye, Kang? Awak dhewe iki mung pira? Musuh prajurit 1000 cacahe. Apa redan sampeyan iki kok? Sing goblok iki kowe. Kok iso ngarani? Lho niatku arep golek musuh prajurit apa? Nyolong. Ya nyolong. Lah nek nyolong ya nganggo cara. Lah kedenyangan. Lho. Ya carane. Carane piye, Kang? Sing separo gawe untran-untran obong-obong ning kutha. Ya. Lho mengko rak mesti prajurit do nglumpuk wis ngobong. Sing separo bobol mewong. Lho, ora kedengan prajurit. Mletik pikirane di. Lho. Mletik. Rumah samu jangkrik wae mletak-mletik. Mas iki sing ando. Ayo. Ancane bengi iki kudu budal iki. Ngono. Ora sah kesuwen kan. Langsung budal. Ayo, Cok. Sik. Bolo do teko kabeh. Iya. Iki Gunung Pati Ayam. Nek ngene, nek kowe melu gabung bolo gento iki, nek yo anggota anyar bayarane sithik. Ngono. Aja anggere melu padha. Ngono. Oh, ratil iku jenenge. Iya. Aja kurang ing pamengku yen to tegahku ana ing wewengkon Gunung Pati Ayam, aku ndak gawe karo kowe. Ora. Nek durung ngerti karo aku to. Ora ngerti ya? Wong kowe iki ora terkenal kok ngerti. Lakoni kan. Sapa kowe iki? Yen pancen durung mangerteni aku wong nomor 2 ana ing Kabupaten Pati. Pati Pertara Solo. Andane Kanjenge Adipati Tombo. Wah, banjur kowe yen ora kleru berandal sing mapan ana ing Gunung Pati Ayam. Golek priya.
Brandal kuwi patian. Brandal kuwi priya kuwi. Golek priya. Yen jenenge aku wis krungu. Nek wonge lagi sepisan iki aku Awak jebule skondal jagat mati. banjur iki sapa siji? Aku brandal golek-golek. Jeneng ora golek-golek. Brandal kolek-kolek. Lah ae sapa? Ora usah dadak ngerti sapa aku. Sing penting wong kono kene sedulurku. Brandal golek priya. Iki golek magetan ya. Brandal kulit priya. Pati ora tentrem. Mergo okeng para brandal karaman sing gawe usake suasana ning Kabupaten Pati. Tuladane akeh wong lelungan keweden mergo dicegat brandal-brandal. Banjur saudagar kae padha keweden ya mergo saka polah lan trekahmu kulit. Lah salahe. Duwe bondo donya ora aweh-aweh wong. Awak dhewe. Yo tak jaluk ah. Ngono. Lah iki aku mangsa trenyo. Mergo aku punggawane negara ning Pati. Yen kowe kabeh ki rek ora wong liya, isih kalebu kawula ning Kabupaten Pati. Lho, isih dianggep kawula to kula niki? Iya. Pati kuwi isih Ora tau diwehi bantuan. Kok kon urip dhewe. ngene. Brandal kulit priya. Wiwit dina iki kowe leren Mario nggonmu tumindak brandal. Laran Mario. Mengko borampe sandang tanganmu yen ora duwe omah aku matur supaya mengko digaweke papan dunung kanggo kowe panganmu lan liyane. Piye coba? Ara Ngono to? Terus mboten kon laran kowe brandal. Lah terus dadi pengangguran terus buat gawe apa? Lah iki aja kurangin pamungku. Mengko kowe iki sing ngopeni Kanjenge Adipati Tambranegara. Ngenani panganmu yen ora duwe omah ya digaweke omah. Kowe lara ya mengko ditambahke waton ora gawe kesuwe ana Kadipaten Pati. Wong urip kok nyageno dopeni wong. Ya suwe-suwe ya bosen ah. Kok kaya anak yatim piatu ah. Yo mandiri ya. Angel. Terus kene wae. Ora usah kandan-kandan. terus Aku tak mbut gawe ngerampok ning Pati, mengko tuduhno sing sugih-sugih ki ngendi. Kowe ora usah melu-melu, mengko tak bagei. Ora ate kok iki. Oh, ngono. Jenenge gawe tatanan dhewe kowe kuwi. Lho, Mongko kowe iki minangka regeting Kadipaten Pati. wah, aku Apa preget. ta apa? Mergo kowe iki gawe swasana ora tentrem. Kula ngene kowe ya. Yen kena tak tembung saranane ngaris, tak elingake. Ayo bareng-bareng manunggal ana ing Pati. Nanging yen adreng kekarepanmu bacut gawe kisruh ana ing Kadipaten Pati. Prajurit ing Kadipaten Pati. Alah, siaga nyekel. ora wedi prajurit. Aku tetep bacot rampok ning Pati. Kowe bacut. Ya. Prajurit.
priya. Brandal kowe priya. Alamun to kowe tak kumpes kabeh. Mesti tumekan waktu. Oi, ning aku sing bakal kapitulan. Mergo aku ngakso kawula ning Pak. Nanging marang dhewe kowe maju aja tak kunci. Ora usah prajurit cukup aku sing tetep bacot. Nek kowe pepalane, ayo aja ndi. Oi, arep numpes para brandal, para gento. Lho, blek kudus. Yo iki lho. Nyatane wis saben dina ulah blorogo. Bebasan situs siji musuhe 700. Bener. Ayo. Ora usah padhet. Batu.